Oh, kuat. Terus. Dapat. Kalau dolan sempit ini. Jos cheese Joko jero. barang. Joko. Jero wis tahu. Ayo. Halo guys, kembali lagi bersama Zio di sini. Dan kali ini kita akan perjalanan pulang seperti biasa. Ini cuacanya sangat cerah guys. Ngaren. Tapi kono mendung kok. Cuaca cerah, mantap jiwa. Semuanya. Setting saturasi. Dari itu sana kene rek. Hah? Dari itu sana kono yan. Wes geser. Wis gak iso salipan wis gak iso ya. Okta sih iku, Mang. Hah? Okta sih iku, Mang. Karo Okta ya beda motor. Aku mau bilang ngarep. Eh? Mau bilang ngarep Okta. Oh, ngarep iku ta? Iya. Langsung ning kloso deh. Gak mulai ning omah. Iya. Iso Okta. Oleh bojo soge. Oleh Rambanan nih. Rambanan. Okta iku ya anak tunggal ya, Kan. Warisannya akeh iku anak tunggal iku. Sekarang bener agak bojone ben nih. Cari ndak blek. Yen. Jarine sing manut. Kena Okta jare manut. Ya saiki. Nah ya Bu. Nah wis rapi ya betul maneh. Nah, Nah. yo geger bareng. Saiki sih manut, wis rapi ya betul maneh. Tapi nek wis tipis-tipis ya ora. Jelasnya wis tipis-tipis. Nah tipis-tipis jelasnya wis. Bolak balik kok. Gak mungkin gak ada gak itu. Ayo. Tapi nek wis sak omah ngono 2 tahun, 3 tahun lah wis. Kena ya. Chemistry ini cakup terbentuk ya. Ya iso bertahan 3 tahun. 3 tahun, 4 tahun. 3 tahun itu apik wisan. Setahun 2 tahun sih kurang pasti ya. Antara 3 tahun sampai 5 tahun ya wis. Lho kok cepet Okta? Nah, boleh iya. Oh, pas gak rame kok. Lu bare banter arek. Nang Wonosalam ngowuri nek nyetir kok. Nang Wonosalam medeni nek nyetir. Banter arek bare. Banter.
Gen 6 ya. Gorong pada wedi. Nah, nyopir ambek sing wedok, diseneni terus, iku baru. Rada alon-alon. Kerja apa ya sing wedok ya? Karo Main di mobil ya. karo Kerjane iku ning Semarang ngono. Ning Semarang. kerjane nang Semarang. Hmm. Sing wedok, Hmm. mosok, Iya. Pak. Aku kayak nyusul mulai ke stasiun. Ya ora iku tantene iku. Hah? Tantene. Pengenane sih. Nih. Pengenane kok sih biyen kok sih. Tantene iku. Bendane kok. Nah. Jangan wedi wong ngarit iki. Dus. Senggolan ya. Cucek. Ora diwedi belas. Mobil iki lampu minggir kan. Ati minggu ning omahe. Boleh. Ora mungkin. Wong makane nang ana tol lurus kok. Oh, deh iku nggupuhi no model mobil iku, Bang. Ora enek gang nang kene menggo nanti. Ya itu lah gang. Ora ono, ora menggo Lah runo. iki ya gang. Ora menggo runo, gak kena mobil, Des. Enak sih. Jajalan ngono. Oh, botolku carry ya. Lah, enak pancet ae. Kuwi karepe dhewe. Hah? Prepare nggo kuwi boleh lali. Eling-eling apa ya sing carry ya? Oh iya. Tol.
Lah ngene iki panas-panas ngene iki dolen nang pacet enak. Ning kono udanan. Eh? Ning kono udanan. Yo gak lho, kono gak udan kono. Ayo pinter. Ning kene gak panas, ning kono udan. Yo gak lho, gak. Nang kono kudanan yo dari lapas nih yo. Pokoknya dolen atau wajib nginep kayak gitu kan. Dolen atau gak nginep. Apa? Ini ngawi ambek ini pacet itu lah tinggi. Ado ngawi. Ngawi 2 jam, pacet 1 jam. 1 jam setengah pacet. Oh, berarti kan yo ya tetep nginep aduh gue. Nginep nang Teloyo. 100-200. Ya santai duwe. Nah, timang gak nginep ya, gak mangan. Kayak ngopi, atau mulai. Oman jarum ngabe. Ya baba, Aku bareng. ya baba. Nginep ya sewengi tok. Turu tok nek tangi maneh. Enak sih, seger tapi 1.000. gak apa ya. Roti bakar iki lho. Hah? Tak ket sore berarti roti bakar iki. Iki ta? Heeh. Wong aku kuning gini. Kang. Gua nang 24 jam. Enggak, Mati. enggak ket sore sampai bau wengi. Wah, ambune sing enak iku putu iku mang. Iku ya, sak porsi 20. Apa? Roti bakar itu sak porsi 20. Ya ndelok toppinge kok. Sing- Tergantung toppinge. Sing topping sing larang 20. Topping sing murah iku 20. Ono sing 12.000. Ono. Ono. Ono ning kono gak ono 2000. Oh ya kan menune. Gak ono. Paling murah 19. Nang pasar pelosok ini kan ono 12.000. Iya, kono aja enggak. Sing pasar Ploso yo wis ngono iku. Nek telaku roti bakar sing kono mang gak ono. Gak ono kono, Mang. Gak ono. Paling murah iso 19.000. 12.000. Rasa apa iku? Ya sembarang rasane. Macem-macem. Variane akeh kono ya. Oh. Nah aku biasanya tuku yo nang ngarep pasar iku 12.000. Rasane kacek tapi ya kono. Enak kono ya. Yo, go rego, go rupa lah. Iya. Nah, itu. Sak kota kemarin reguler. Wong kumpul kadang rong kota. Nah aku kan duduk penikmat kuliner. Jadi Iku sama nak sedina tak juta rong juta iso. yo tergantung payu laga. Pak itu enak. Biasane nang ploso iku larang iku angel payu. Oh, tapi iku banter mah. Nek bengi ya antri-antri ya. Oh ya, Roti bakar ya antri. berarti Aku teko iku ya. Wong nang ngarepku iku jantri ku wong 7. Lu. Lumayan iku. Iku Dek, setengah jam tok iku aku ngenteni iku. Dane sak durung. Kami pasar pelosok. Oh, wis kan dadi Tapi dadi pasar modern. Iki pasar buaya. SDM wong pelosok wis. Kok lak rubyuk maneh. Delok tok.
resike dilotok arek ngono ya. Uraan maneh. Peterongan harus dilutok. Pasar Peterongan kan ya ngono, api. Pasar Peterongan iku sing cedeke markas lho sawo pi gak tau. Gak keramut. Yo, bukan gak keramut, cuma apa ya, Kak? Ya orang iso payu. Orang sing dodol aja nih. Kuwi jalur cepat iku. Sing dodol gak ono. Wong nang kono iku mending blonjo nang pasar legi manisan, nek gak ngono nang ploso. Nang proses tambah ado. Tapi lengkap. Nang Tembelang sepi pasare.